aturan nuntut apa meneng larang keras kowe ame cedharo kancamu lanang yen pancene tresnamu tenan go aku mesti iso mikir batese pergaulan wis cukup tak ujo kowe cedhak sapa wae esel siji kabeh ono batas wajare aku ra bakal brontak aku gawe kekancamu rusak cukup aku nyawang kowe kepenak Speaker check. Setelah ku berubah suntik nyawang kowe pola hubungan wes ora kena arep bubar ya terserah kena duwe gandengan sekatel tule anyaran amnesia ro pasangan nek ngene ki yo bajingan awalnya tak cukup sabar pola mutas sekarang saja semua saya berperjuangan dan tak tanggung ini ra mungkin ra kelonan sumpah ku wis muntap tenan kepengen talara tekan mikir kowe iso edan wis cukup tak ujo kowe cedhak sapa wae beserku siji kabeh ono batas wajare aku gak bakal brontak ndakur gawe kekancamu rusak cukup aku meneng nyawang kowe kepenak Speaker kowe check. pas ora berkelas duwe konco cerak regas buat naik kode keras rantu suwe langsung digas aku komana nopo mung dikei janji tresno ngampet ngamuk welino pengen ngeprok ndase kono Kesaleran duwe moral duwe awak kok diobral kenapa harus bilang kok ya seksual mahal terus nakal ku ucap selamat tinggal aku wis kuat mental sorry aku ra kenal wis cukup tak ujo kowe cedhak sapa wae pesanku siji kabeh ono batas wajare aku gak bakal brontak ndakur gawe kekancamu rusak cukup aku meneng nyawang kowe kepenak Speaker kowe check. pas ora berkelas duwe konco cerak regas buat naik kode keras rantu suwe langsung digas aku komana nopo mung dikei janji tresno ngampet ngamuk welino pengen ngeprok ndase kono Kesaleran duwe moral duwe awak kok diobral kenapa harus bilang kok ya seksual mahal